tindak pundi? Mas arep mancing, Dik. Oh, aku enggak terima asar ring. Tak kira arek ring rumah sakit. Dik wong Mas lho gawane kok ngene ya mesti arek mancing to. Lah niki bae mbeto tremos. Biasane nek mbeto tremos niku badhe te rumah sakit. Ora, Dik. Mas arep mancing. Iki trimo sarak gawe kopi nang kono. Arep melu po? Mboten, Mbah ah. Dik, mengko tak kei wae gelem ora. Mbah, ngoten iki. Kai kira arek duit ora? Entah aja duit aja. Ndi kai. Oke. Bisa butuh jajan enggak? Dim, tapi kene njel HP ini sih. Ya. Nggih pun, Mbah. Duit ya, Kulo tak wangsul sik. mantap duit. Yo, hati-hati yo. Nggih. Monggo. Yo. Aja lali wae. Bah, Apa? jalur gini, Bah. Bisa aku. Bocah njaluk gua duit wae. Ini jahong tak mau. Ini bukannya pacarin, Bah. Duh, cilaka ki. Berapa? Mas 10.000, 50.000. Ya wes, nek ora 50.000 ki tak tutuke karo Mbak Putri lho. Nyolah 50.000. Yes. Oh, dasar cah lidik. Putune sapa ta? Ya putune mbane to. Bane yang glidik kak. Mbah, arep nang ndi, Mbah? Arep melu po. Melu. Yo, Bleh, melu. Yo. Mbah. Jane sik adop ora sih, Mbah? Saya he. Cedhek neh tekan, Gus. Oh, ngono ta. Gus, mi. Wis, ndak entek. Mbah mimi, Mbah. Mbah mimi. Mau Mbah. miminya miminya ki beda, Gus, tak kaya ngono. Oh, beda. Heeh. Oh, wis seger ya, Mbah? Luwih seger, luwih enak. Oh, ngono berarti besok nyong arep ableh njaluk ya, Mbah. Aduh,